salajengipun menika temanten badhe kirap utawi gantos busana mila kepareng kula nimbali dumateng Sang Parangka Nata Risang Nedya Mantri Pangarsa Patih Wasiri Paiwahan ya gedhe kemanggul magul-magul kang minangka sapu kawating parigyan yekti cucuk lampah monggo kaderaken nganti Dumas Manggala Yudha tumuju wonten ngersaning risang temanten kekali Sinom Pelok 6 monggo sepinten. Nyuwun tulung mangke Mbak Diara dipunajengaken nggih. Ari semeten Mas Bang. Nonton-nonton. Dua sinom. Nggih. Yen kowe sang nang lalewang ada ansok seneng lame Sojo mung walengku ojo yen kowe seneng lame Mbak Diara jeneng nomere piro nomor nomorku ku napa oh sebagai banter to aku wis gampang kena ing be bendu Mbak Atika minus apa malah ranang lho? Iya, Mbak. Tumraping sesrawungan Mbak aja seneng lame seneng lame padha karo seneng citra Suba Manggala cucuk lampah iki dipun ayahi kadang kawula Mukamat Yana Kentul sampun dipoderaken putri Dumas Manggala Yudha saha menika putranipun dipun ajak ngadep sangine temanten lha kuwi gak anakmu to diwas tak siarno sung sasmito lumantar oe baing karang asto doyo doyo temanten angin dipun arso jengkar kirap lumampah karen asto mubat matio umoling langgam ojo lamis
ojo amung lamis kang uwis tapi ne banjur dite. Milih sawiji, milih sawiji, endikan suci tanggung bisa bukti. Tunggal langgam sinarengan kalian Kalijogo, kang kira pun aturaken ojo lamis. Moga bapak ibu kalian ngerantos mantenipun gantos busono.